Pak. Apa? Sampeyan niku lho, Pak. Kok nggih mendel-mendel ae napa sih, Pak? Sing sampeyan pikiraken niku lho. Wong kula niki nggih anak kali sampeyan. Lah nek kula niki gak ada kesalahan kali sampeyan, napa kesalahan kula? Kok inggih bapak meniku nyukani sumerat, Pak? Gak ngene lho, Nduk. Bapak iki menang-menang iki gak jare niki murang-muring ambek awakmu iki. Lah napa bapak ingkang pikiraken? Awakmu iki mosok gak ngerti sih. Napa sih, Pak? Lho. Pusakaning bapak iki lak wis pirang-pirang dina iki lak wis ilang. Kados kula nggih mboten sumerap, Pak. Sing nyolong iku begal-begal winginane sing gawe rusuh nek Kedemangan Sumber Pacing kene. Lah mongko bapak iki wis perintah ambek Pak Demo Singobrojo. Kados pundi keputusan Nyatane sampai pirang-pirang dina gak iso balik pusakane bapak lan Pak Demo keplayu ambek rampok-rampok mau. Lah, lho sapa iki? Pinten tamu, Pak? Kula, Pak. Oh iya kene nek mlebu kene. Sapa awakmu? Kula Sumbara. Oh Sumbara. Nggih. Ya omamu nak. Kula saking Sumbersono. Oh Sumbersono. Ya Nggih. ngene kene ya Sumbara. Nggih. Senajan aku iki durung tau kenal ambek kon ya. Nggih, Pak. Upama aku ngomong-ngomongan mbek kon iki kok gak basa ya aja dadi atimu ya nak ya. Nggih, mboten, Sebab Pak. awakmu luwih tuwa aku ya. Nggih, nggih. Lah awakmu kok sampe tekan kene iki ana perlune mbek aku apa? Kajenge masraken pusaka niki lho, Pak. Pusaka? Nggih. Sik. Nah, Loh. Ya. Sik. leres, Pak. Ya pancen gak salah. Ya iki nak pusakane bapak. Nggih. Kamangka pusaka iki wis pirang-pirang dina ya wis mek ana 2 wulan iki. Nggih. Pusaka iki ilang digawa rampok, ya digawa begal-begal sing gawe rusuh nek Kedemangan Pacing. Nggih. Kamangka gak ana wong ngerti. Lah iki awakmu kok iso nggawa pusaka nang Kedemangan iki kok ngerti? Kula niki dikandani kalih Lek Singobrojo. Lho, Singobrojo? Nggih. Dikenging mlebene sayembara. Awakmu iki ponakane Singobrojo. Nggih. Lah niki kampak-kampake pun kula pateni sedaya, Pak. Sing mateni iki Pak Likmu Singobrojo apa awakmu dhewe? Kula. Awakmu dhewe? Nggih. Lho. Iki malah aneh-aneh rene. Netadin. Kok aneh sik napa sih, Pak? Ngene nak ya. Atase Pak Likmu Singobrojo iku sing awake ketara kaya ngono. Ya didikake iku kesaktian iki ya duwe. Nggih. Iku keplayu ambek rampok-rampok iku mah. Lho bareng delok awakmu cilik kaya ngene kok iso ngalano rampok iku mau ketemu pirang perkara enak. Nggih. Nujoni Jaya, Pak. Oh ngono ya. Nggih. Iya pancene wong arane menungso ya nak ya. Nek kanggonan Jaya iku ya gak kaya menungso, kanggonan apes ya gak kaya jalma ya. Nggih. Rene nak rene. Iki pancen gak salah. Lah aku ya wis tau kandha ambek Pak Likmu Singobrojo. Saupamane Pak Likmu Singobrojo sing balekno pusaka iki nang bapak. Iku mesti bapak ya ngekeki bebungah karo Pak Likmu. Nggih. Lah rene awakmu ya tak delok awakmu iki sik enom. Mestine awakmu lak sik durung duwe bojo ta iki. Kula niki, Pak. Iya. Lho, Sampeyan kok- ngomong terang-terangan Ya ae. aja atike wae wu. Nek Aja kon duwe wae, Wu. bojo ya kandhake nek duwe bojo, nek gak duwe ya apa mestine aja hahu-hahu ngono. Lah nek kula dereng duwe bojo, Pak. Lah nek kon iki durung duwe bojo karepe bapak ya nak. Iki pumpung-pumpung on awakmu lambe anakku pisan. Upama kon tak olehno anakku Suti niku ya apa kira-kira ya apa? Niki, Pak. Iya. Sanding kula niki. Iya. Nggih kula tak kandha wong tuwek-tuwek dhisik apa? Ya nek kandha wong tuwek-tuwek iku. Nuwun. Lho sapa iki? Kula Oh. Monggo nak, monggo. Nggih. Nuwun sewu. Kula kok durung nate semrap sampean sih nak. Nggih, saderenge kula matur. Kula ajenge tanggap kalih dika. Napa leres mriki Kademangan Sumber Pacing. Lho mboten salah nak. Nggih kula niki Demang Sumber Pacing nggih kula niki. Oh dika. Nggih. Nggih tepungaken mawon kula Sumali saking Gunung Wilis. Saking Gunung Wilis. Wah nggih rada ado iki, rada ado sak unta. Nggih adon niku, Pak. Lah wonten perlu Nggih, dugi kula mriki kepingin ngleboni sayembarane Ki Demang Sumber Pacing. oh sayembara kula. Nggih. Oh nggih ngeten nggih nak. Niki perlu kula kandhani nggih. Nggih mun dados ati sampean mawon. Jane ngoten sayembara sing pun kula ucapaken niku niki lak ampun enten sing ngleboni. Sinten? Nih lare niki. Lah malah lare niki mriki Kedemangan niku
mpun masrahaken pusaka. Lah niki napa sing kula beto? Lah rampok-rampok niku wau nggih pun dipateni. Niki lare. Nggih. Sapa kon? Aku Semboro. Semboro. Lah kon sapa? Kenal to, aku Sumali. Kon lancang wani ngilani dadane Sumali. Sing ateges kon wis wani mateni barek kampak-kampak. Lho, apa balamu kampak-kampak? Yo gak balaku, tapi aku sing ngleboni sayembarane Ki Demang Sumberpati. Aku yang ngleboni Semboro. Semboro, Apa? hak perlu kakek rembug metu njaba nek pancen kon Jeger, laras nak. sejak. Betul. Sabar nak Semboro. Pun Semboro sik cekeli sing serempet. Wis aja nak. Kayak lanang-lanang dhewe sih, Pak. Wis nak Semboro Ngedekno sabar. gagahe. Wis sabar. sabar. Pancen wis kaya ngono iku matake arek enom saiki ki wis kaya ngono, ya. Wong awakmu dhewe ya enom bapak iki ya tau nglakoni. Sinten Pak nek ditantang kaya ngoten. Ya wong barang ditantang ae. Saiki perlune apa sih? Upama saiki awakmu iki tarung ya. Nggih. Tukar padu ambek arek iku mau sapa jenenge, Nduk? Sumali. Pak. Sumali. Nggih. Upama kon kalah ngono Sumali ku oleh apa? Lah nek Sumali kalah kon oleh hadiah apa? Lah gak ono perlu wis. Nggih, pun Wis. geger-geger. Bener nggih, Pak nek. Lah iya. Nggih. Wis saiki bab Sumali sing polahe kaya ngono iku mau. Wis gak perlu kon lebokno ati, ya. Nggih, nggih. Sing penting saiki nek pancen awak niku mau duwe wong tuwa. Nggih. Ya senajan awak niku ora duwe wong tuwa, elek-elek Singobraja ku Paklikmu, ya. Iki awakmu kandha Paklikmu dhisik. Lah kok Paklikmu cekno rene perlu tak kei keterangan awakmu bakal angkat tak pek mantu. Ngoten. Iya, Nek iya. ngoten nggih kula tak kandha. Ngono Pak. ya. Iya, ya. Jadi Stini aku tak kandha wong tuwek-tuwek cek diitungi dinane. Jodoh iku cocok tak gak ya? Nggih, pun lami-lami lho nggih, nang Gak. timbang mawon mriki. Mbok jangan tadi mantune Pak Domang. Iya. Bapak iku enten mawon. Ngene lho. Kok malah kula diadiakaken, Nek Pak. awakmu iki tak olehno Sumbara, mestine lak kedemangan kene iki luwih kuat. Delokno po. Nek atase arek teko desa, Sumbara iku dedep-adeke ya ganteng, ya. Nggih, Pak. Apik, tur sopan. Lah iki nek awakmu tak len Sumbara iki lak wis rada cocok ta iki. Borong kersa mawon, Pak, kalian Nah, Bapak. nek ngono, ayo jaga-jaga mbok menawa Singobraja teko kene nentokno kapan gawene awak. Monggo, Pak. Arek iki rek. Nek brai kok tambah ayu arek iki. Gandeng iki like wedok tak kongkon nang pasar. Lah saiki Surati iki tak tarini. Nduk, Yang apa sih, Lek? kene lho. Awakmu iki kok susah sih kok pikir apa? Ya mestine mawon nggih mikir Cak Sumbara sih, Lek, wong sampun dangu kok mboten enten wangsul. Ngono? Nggih. Iki ngene nduk ya. Sakjane paman utawa lek iki gak kaken rembug. Ki tak critani ya. Aku mentas sae saka pasar. Enten apa keng peken? Sing tuju aku arep dolan, banjur kepethuk bekel. Nyeritakno nek bojomu ngleboni sayembara iki gak kasil. Terus ana kono bojomu mati dipateni kampak. Walah. Pak Lek, pripun kula niki? Wong kula niki pun pinten-pinten dinten niki tansah ngarep-ngarep mawon kalian Cak Sumbara lah kok malah pecah. Walah, pripun kula Pak Lek? Aku lah wis ngomong. Aduh sinten pundi niki Cak Sumbara niki? Wong leboni sayembara iki nek menang ya bejo, nek kalah ya tekaning pati. Kucikane kaya temen Cak Sumbara, mbok wis ora susah ngleboni sayembara ora apa-apa. Wis. Apa sih Meneng. Lek? Meneng, engko dirungono tangga teparu gak apik iki tak critani. Apa nek Sumbara iku wis tekane pati, awakmu susah sing kok sandang lan sing kok pangan. Nggih mestine nggih susah wong bojo menika. Kula tresna banget kalian Cak Sumbara lek ditinggal pecah nek kula luwung melu pecah mawon kok Pak Lek. Ti Surati, Nggih napa? senajan awakmu ki ditinggal mati bojomu. Lewo kaya aku mentas sae oleh gunem saka wong liya. Pripun Pak Lek? Nek awakmu iki ana sing ngarepno,
Sampeyan niku lho kok kesusu wonten sing arepe sinten sing arepe wong kula niki tesih susah mbok ampun ngoten. Sebab sing ngarepno iku wis ngerti nek awakmu iki ditinggal bojomu tekane pati, aku dadi rondo anyar-anyaran. Sing ngarepno awakmu wonge wis tuwa, tapi wis awahe amba. Sampeyan niku lho wong donya kok sampean pamer-pamerake teng ngarep kula niki niate seneng donya pun riyen-riyen mboten asal Cak Sumbara niku ta Pak Lek. Ngene. Saiki Lek gak keken rembug. Lekmu iki ora nang pasar. Lekmu minggat. Loh, lah kok lah minggat niku pripun? Awit aku senajan lekmu minggat wis sayem. Bojo mati gantine awakmu tapek bojo. Pak Lek. Ampun ngaten sampeyan niku kok ora disebut iki apa sing dadi wong tuwa kok kaya ngono lho Pak Lek iki mbok yo eling. Sampeyan niku ilinga Pak Lek, kula niki sinten? Lek niki rak persasat anak sampeyan ta kok malah duwe penemu sing kaya ngono lho. Lah wong jaba ngarani anak, nek awakmu karo aku iki kena diarani kena hitungan wong liyan. Nek kon karo lekmu jek bola karo aku wong siji. Awit nek aku pegatan karo lekmu kon dadi wong siji. Lah saiki bojomu mati, bojoku minggat, awakmu dadi bojoku ya. Mboten. Kula mboten purun sampean pek bojo. Sampeyan niku malah dadi wong tuwa ora kena kanggo contoh anak kok malah kaya ngono gawe. Contoh sing elek. Kula mboten purun. Tinimbang kula dadi bojo sampean, kula tak pilih pecah mawon kangge. Apa kurang ganteng balikmu? Wong kaya ngoten kok ganteng. Napa malih sampean pun tuwek kaya ngono kopros. Apa meneh? Bandane senajan akehan iki kula mboten purun. Aja nyacat tuwek cakrak, Nduk. Gelem ta ora? Mboten. Candah kowe. Surati, dan Kerajati. Wong nek melayu kok tambah ayu ya Surati. Ti Surati. Goleki anak pirang-pirang dina ora iso nemokne. Nyandi parane anakku iki. Bolak-balik peno ae Pak sing gawe susahe wong wedok. Bolak-balik peno. Ngene iki anak mung siji nganti ora bisa pethuk, ora bisa bali mulih. Wis kaya ngene aku wis tambah atiku ora karo-karan omah. Wis aku mosno omah, aku tak nang sawah. Sopo kae? Sopo kae? Nduk kowe. Waduh, Nduk wis. Kono. Mbokmu, jikono banyu. Jikono banyu omben kono. Iki lho iki banyu ngombe sik nek ngombe sik Nduk. Wah, sayem atiku aku wis. Tak goleki pirang-pirang sedina, pirang-pirang dina, kowe lagi mulih iki, Nduk wis. Kandhane ya, Pak. Aku iki sakploke aku mlayu saka omah kae. Aku nututi Cak Sembara aku rak dititipake nak ngene Pak Lek Singabraja tah, Mak. Oh ya ora kliru iku Pak Lekmu dhewe, Nduk iki. Cak Sembara kuwi lunga golek penggawean jarene aku dikongkon nak kono. Basane kono iki Pak Lek Singabraja ki malah duweni pamikiran sing rak bener lho, Mak. Lho kok iso gak bener ya apa, Nak? Jarene ki Cak Sembara ki wis mati. Lah ki lak ya susah sih mawang ditinggal mati Cak Sembara. Wis mati ya wis bene, Sembara digawe. Bolak-balik bene. Ya masih ngono ki atiku ki ya tansah keling-kelingan wae karo Cak Sembara. Wis ngono durung suwe adana malah Pak Lek iki malah arep kurang ajar karo aku sih, Mak. Kurang ajar piye to? Aku jare arep dipek bojo ta, Pak. Lho. Iku Pak Lekmu kuwi pikirane kok kaya wedhus bucin. Gak kleru kaya ngono iki. Ayo.
Oh, kok kowe Kang? Iya, Le. Ndoreki buron laronku. Apa? Ora menjangan, ora apa. Sing tak goleki mung genduk Surati. Wis ana memper lan bener. Yen awakmu ya kuwi goleki ponakmu dhewe. Lah terus upamane wis kepethuk perlune njur apa, Le? Lah iki ngene, gandeng awakmu iki gerangane. Ya Aja gerang-gerangke to. ayo bapakne ya. Nah, ngono. Iki tak jak pitung. Heeh. IP-mu ya bojoku wis tak tundung minggat. Minggat. Lah mantumu dina iki wis mati. Lah iki ora maneh aku dina iki pek mantu dhewe. Kowe iki edian apa piye, he? Piye? Surati kuwi sapa ya keponakmu dhewe? Lah kanggone kowe. Heeh. Kanggoku wong liyan. Aja kaya ngono, disawang wong ora pantes. Ngisini ngono kuwi. Oleh tak pek apa ora? Nek pancen kowe tak kandhane ora kena. Kowe bisa ngepek karo Surati, ning kowe bisa mateni karo aku. Tebak dadamu rontok Untuk apa kowe? Ayo, Iya. Oh, iya. Oh. ayo. Panono ya. Iya. Aduh. Kang Jaya ya bapakne Surati mati. Kariti Surati cekel kawin karo aku nduk. Ayo, ini Dok, ayo Dok. Wong wedok sing gak ngerti wedoke wong dipek bojo karo wong lanang kok mlayu-mlayu. Nek kon nuruti balik dadi bojo balik, gudel sarakit nggo tuku kalung munduk. Aduh. Gak ngono nih. Wong wis keton embong sakmene ambrane lho, mlaku kok senobrak jarak apa piye? Jarak-jarake apa sing salah lakon. Lah iya, Wis keton ana wong mlayu-mlayu kok gak gelem nyimpang sene tengah dalan ae. Lho, Apa gak weruh ta nek ana wong mlayu iku mang? sapa ngerti nek ana wong melayu iku, Mang? Wong Ngono aku ya ku sing mesti lah nyimpang, kok malah ning dalan iki lho. Sik ta lah. Kon niku melayu-melayu ku kena apa lak ngono? Gak ero ta? Sing ero sapa? Aku ki ngono doyak-oyak wong ngono lho. Doyak-oyak wong. Iya. Sapa sing oyak-oyak kon? Kok takon niku kon iso nulungi aku ta? Lho, mbok. Lho nek bisa ya aku kandha ngono, nek gak bisa wis nyimpang ae aku tak mlayu maneh. Lho, kon melayu-melayu beteke mek njaluk tolong ah. Lho iya sih wong kene doyak-oyak ngene kok nganti krenggosan kok. Ya. Umpamane aku iso nulungi, sapa sing oyak kon? Sing ngoyak aku ki gak wong liya. Sapa? Paklikku dhewe waroki lho, ke wanita mbek warok iku. Paklikmu. Heeh. Jenenge sapa? Pak Singobrojo iku. Singobraja. Warokan Singobraja. Wedhe ya. Lah, perkarane apa kon? Wong aku lho kok ngene jangan dipek bojo lah ya Mas e. Wong bojoku wae gantenge ra karu-karuan kok. Kon dipek bojo, Iya. gak gelem. Lah kok gak gelem lah apa kon? Gelem mulak ngono? Mawon gak seneng lho. Gak seneng. Gak. Dadi kon melayu, saiki njaluk tolong ambek aku. Ngene. Iya lho wong teko. Ya aja kuwaten nang gone buriku kene lho. Iki Ayo. Iki tati. Yo iki lho wonge Cak. Arek endi wanit? Perdak nang ngarepe warok kaya aku iki. Pak. Diko sing arane Singobraja. Iya. Lah perlu Diko niku ngoyak-oyak kali ponakan Diko niku. Aku Gawene nop? anane arek wedok iki tak uber-uber bakal bojoku. Bakal. Gelem tak gak? Ane gak gelem. Ojo dipeksa. Ngerti yo? Anane arek wedok iki mang gak gelem sebab kepethuk awakmu kok tambahi omong supaya gak gelem karo aku. Pancen arek wedok iku njaluk tolong ambek aku. Mula sangka iku wak Singobraja bali yo. Ojo sampe kok terusno. Wani karo aku. Apamu sing tak wedi? Tebak dadamu rontok Ayo jangan. adep ana iki Sumali teko gunung wis. Iya. Tampanan lagi. Ya. Mati.
Lek. Lho, Lek. Sapa iki? Lho, kula Sumbara, Lek. Sapa? Sumbara. Sumbara saking abote mbelani keluargamu. Napa, Lek? Awakmu ngleboni sayembara. Nggih. Surati gak iso tak emong, Le. Lah napa, Lek? Nek surat iki nyebal saka pituture wong tuwa, tumindak serong karo wong lanang iki. Surati niku. Lho. Mboten nyono, Lek. Mboten ngira nek surati niku ndelakon sing kaya ngoten. Rene wedi karo Pak Lek, Nggih. minggat nang wong tuane. Terus Disenani wong tuane, arek lanang gak trima, mara tuamu dipateni. sing mateni. Iya jenenge Sumali saka Gunung Wilis. Lho kok cik kurang ajar, Lek. Lah wong aku Nggih. nek ndelok dulur mati gak tegel. Tak parani geger karo Pak Lek. Nggih. Sumali tak candak bangkeane paman didresepi pusaka iki. Aduh. Sampeyan kuat-kuataken, Lek. Lek, sampeyan kuat-kuataken. Mula Nggih. awakmu sijine nom-noman tak jago. Nggih. Mara tuamu mati sing mateni Sumali. Nggih. Aku ngene ya Sumali. Nggih, Lek. Aduh, Sampeyan kuat-kuataken. Sumbara. Lek. Nggih. Sumbara. Nggih, Lek. Ndak kuat. Aduh. Lek. Kelangan peguru. Kelangan wong tuwa. Kelangan wong sing nulung karo. Sumali. Entenono Sumali nek pancene lanang. Iki lho, tampanono pusaka. Takku mlayu ae mumpung dorong. Surabaya. Iya nek Sumali lho, Sumali kok kumpul. Oh, ya ngopo kok nikuti? Lho, aku yo wedi sing kok sampean kalah pisan. Lah yo aku kok malah dicandak karo Pak Le, aku yo mlayu sih. Ora-ora critane nek Sumali teko Gunung Wilis kalah bareng. Kuwatir ngono lho. Sumali. Sapa iki? Mandek. Serati. Lho, Kok Cak, elek lakon. sabar ta, Cak. Aja kaya ngono, aja kesusu dhisik. Kok terus sampean Aku ngleboni sayembara iki perkara golek panganan kon. Lah kok kaya ngene, tak tinggal kon sok gandeng renteng karo Sumali. aja kesusu ndak uwa kaya ngono ta, Cak. Sampeyan iku tak critani dhisik. Cerita apa? Aku ki ngono gak lapo-lapo. Iki ngono Sumali ki nulungi aku lho, Cak. Buktine. Lek Buktine apa? Singabrojo dipateni karo Sumali. Lah iya, wong sak Singabrojo kuwi sing kurang ajar karo aku. Lah saiki Sumali ki nulungi aku. Sapa iki? Iki ngono bojoku. Aku bojone. Bojomu ti? Iya. Iki bojomu. Iya, nek Iya, pancene Cak kon Sumbara. kate kepengin ngepek Surati. Hah, iki lho. Sempal dadaku. Iki lak Sumbara. Sumbara. Sing wis suwani mateni kampak. Biyen nek nggone kademangan sumber pacing kon nantang aku. Saiki jen padha jen kepethuk. Sabar, Cak. Sumbara? Susu. Apa? Sing mestino kon salah tampa. Salah tampa apa nih? Nyatane Apa? aku gak dosa gak perkara. Kon wis wani nantang ambek aku. Lah mongko aku nulungi apik-apik ambek bojomu. Nulungi iku lak jaremu. Lamis panjenengan. Sumbara, Wis saiki gak kakek Aja ngomong. gegeran, Cak. Apane? Mandek kon. Sumali apa Sumbara sing mati? engko terus dong. Yo, ayo tampanono. Ayo ngilas pantes neter digayane arek teko golek Gunung Wilis. Ayo tampanono. Sabar. Sabar dhisik aja kesusu Sampeyan iki lho kok terus. Sabar dhisik aja kesusu. Kula patenane. Sumbara Dikocolaken. kok dhisik Sumali. Kula patenane Sumbara kurang ajar. Elek. Kok ngadu karo sapa kene? Sumali. Kale bapak guru. Sumbara, Nggih, kowe lak eling karo aku, nggih. Iya. Mbah Wilis. Kene pusakane kene ya. Keblaen kene pusakane. Niki, Mbah. Sumali, Iki tos pundi? ilingo ya. Kon tak kandhani kudu sing apik marang sepadha padane. Ning pancen duduk kon sing nenggak angger-anggering bebener. Ning pancen kabeh kudu durung tak kandhani. Sumbara iki uga murid Mbah. Lah kon ya uga murid Mbah, ya. Lebet murid iki kon iki Sumbara. Ning nyatane
murang tata tumindak. Ya, sing salah duduk Subara. Lah, Subara Sing salah mesti Sumali. dudu Sumali. Sumali yo gak salah. Dadi Kok ewangi ae mergo Gak kon seneng mbek iku. Aja koyo ngono. Sumali yo gak salah, ngono. Lah iki sing salah ora liya Pak Lekmu. Singabraja. Lah kok ngoten, Mbak? Wani kate nungkak krama karo bojomu, Sing jare kurang ajaran ngono mbek aku ngono, Cek Pak Lek, Cak. Lah ngono. Nek Sumali ki asarene kepethuk aku ning dalan tak jaluki tolong terus Pak Lek kuwi dipateni ngono lho. Subara, Nolong temenan. Sampeyan iki gak takok-takok dhisik. kon tak kandhani ya Subara ya. Dadi Nggih, Mbak. kon kudu nepungno karo muridku si Sumali ya. Lah lek wis kon iso nepungno lan menehi pangapura karo Sumali, iki tak jaluk renane ngatimu, kon mleboni sayembara, kon bakal oleh paedah, oleh kanugrahan, ora liya anake Demang Sumber Pacing. Nggih, Mbak. Ya, iki radene kon duwe bojo, tak jaluk ikhlas ing atimu. Ya napa, Mbak? Supaya kon gelem ngekekno anake Demang Sumber Pacing bakal tak kawinno karo si Sumali. Tuas mawon, Mbah, jahe kula wayo. Oh, aja Sumbara ya, gak kenek. Nggih. Mula tak jaluk ikhlas ing atimu. Nggih. Kon iso lenggana lahir temekaning batin. Empun, Mbah, ikhlas. Lila ya. Lila. Nah, nek lila si Sumali bakal tak kawinno entuk anake Demang Sumber Pacing. Nggih. Mula sangka iku kabeh, ayo padha bareng-bareng munggah nang Kademangan Sumber Pacing ngawin Sumali karo anake Demang Sumber Pacing. Monggo.